Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataitum mir ribal yarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mudrifun. Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min syai'. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Wa ma ataitum. Wa ma uta apa wae ataitum kang maringi sira kabeh. Kowe ngekeki ning wong liya min riban saking kekean sing niat riba, niat untuk tambahan. Pokoknya maknanya ini di bulan bali ini ya. Wa mau te apa wae ataitum kang ngekeki sira kabeh, ngekeki ning wong liya. Min riban saking kekean sing niat untuk tambahan. Maknane riba niku tambahan. Bi ayyatiya gambare arep yen to ngekeki sapa wong. Wong niku al-mukti pemberi. Ngekeki sean ing perkara. Oleh ngekei hibatan kelawan niat hibah au hadiyatan atau kelawan niat hadiah. Hibah misalnya sing dikei setara atau sak ngisore. Au hadiyatan atau ngekei hadiah misalnya kepengen ngekei wong sing sak dhuwure. Tapi tujuannya lihat lubah supaya nyupre atau supaya golek sapa wong aksara ing barang sing luwih akeh minhu dibanding sek sing dikekno. Minhu dibanding sek sing dikekno. Fasumia moko den arani apa syek bismil matlubi kelawan perkara kang den supre atau kang dadi tujuane yaiku min aziyadati anane tambahan fil muamalati ing dalam transaksi atau ing dalam hubungan antar manusia jenis muamalah. Tujuane ngekeki liar dua supaya dadi mundhak apa ikilah syek utawa ma sing ate itu isine syek fi amwalin nasi ing dalam aset-asete atau dunyane manusa. Manane manusa temen iki ayil mu'tana tegese manusa sing dikeki. Mu'tana niku jamak saking kata mu'ton niku kados mustofainal akhyar. Dadi mustofa nanti jamakna napa? Mustofaina kados wa innahum 'indana laminal mustofainal akhyar. Yazidu tegese dadi tambah apa sek. Fala yarbu mongko ora iso mundhak apa sek utawa ma yasku tegese ora iso mundhak apa ma indawahi ana ing sandingi Allah to menurut Allah. Ela sawaba tegese ora ana ganjaran ku maujud fi ing dalem ikilah sek utawa ma pokoke kula muni sek kalian manu sami lil mu'tina kedhe wong sing ngekeki. Dadi kowe ngekeki wong liya cek niat hadiah cek niat hibah, tapi neng atimu motive suatu saat untuk lebih nopo banyak. Niku nak cara tiang-tiang sing sae wis dianggap riba. Paham ya? Kaya kowe dadi mantu mertuamu lara-lara betul kok ana balsem. Terus tujuannya untuk Tegal. Nah, iku riba no. Jadi mertua meh mati, lara-lara ngelu betul kok ana polidin balsem. Anaknya kandung rapati peduli, terus mantune luwih sayang terus wasiat Tegal dikekno balsem. Lah niku wong balsem kok entuke napa? Tegal. Jadi iku haram iku cara napa? Dadi angel ngaji kuwi angel urip kuwi angel. Dadi kowe ngaji aku lho, ngaji ngene loyal ngene tok njaluk swarga riba. Ngaji ra tenanan kok njaluk apa? Itu riba. Jadi memberi sesuatu dengan niat mendapat lebih banyak itu jenenge riba. Jadi riba itu mboten rentenir tok. Semua transaksi yang ingin mendapat lebih banyak itu jenenge apa? Riba. Ada di mulane jegeman ke ngaji nang bu swarga. Ngajine ra tenanan kok njaluk swarga itu riba. Tapi riba sing halal. Kalau mau ngaji terlambat gara-gara nih, kalau nu ditelepon pernah mbah kulo.
diamanati sing berat dadi kalau kok kepikiran nganti lali. Pernah mbah kula orang yang sangat-sangat saya hormati. Kula niku di mbah niku terkenal wali. Jadi gua adike wali niku nelpon kula. Jadi kula niku yo bingung tenan. Bapak didaftar wali, bapak biar rasul itu. Ternyata kalau terang nongin masalah ini serius sekali. Mulai kalau suwun pokoknya nak ngamal itu sing ikhlas. Mulai kadang-kadang tiang dablek itu luwe ape, mergo khase dablek itu nak bar ngekeki iku lali. Riyen bapak yang ngandani tiang ngeten. Sedekah iku anggap kaya wong ngising. Wong ngising kok bar napa lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa yang sedikit uraan. Mulane wong iku aja geman gedeng wong uraan. Asal latar belakangnya wong alim, kecuali wong uraan dalan iku profesi nan. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu lho, bukan karena uraan arogansi otoritarian terhadap orang lain boten. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno sudah kok anggap kok ngising bar napa lali. Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah kaya ngoten. Wong kok bar sedekah diudat-udat dieling-eling kaya asu mutah diombe meneh. Dadi contone ya elek, asu kok wis elek. Mutah diombe meneh. Terus Kiai Jawa Nabi kok sapi-apike wong, ora ana akhlak Nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok ngundat-ngundat utawa narik balik sedekah iku kaya asu mutah diombe meneh. Terus nak ana wong kok arep-arep dikeki wong kemudian nak kiai ulama. Iku contone ning kono iku nggih ulama kiai. Waslu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ghawi. Ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu, yo ulama wong tak kei ilmu. Tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Kenapa dene seneng dhuwit? Mergo ulama iku kadang ngrasa uripe iku jek suwi mikir anak putu. Iku kesuwen lho. Nah ulama tenan iku yo mikire sesuk mati. Dadi di dhuwit sak 100.000 cukup. Sesuk urip meneh ya sesuk mati. Kan kok nak ulama tenan perasaane kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nganti wong nabung kan perkarane perasaane jek suwi. Bae roken ngrasa melarat, mergo nyongkone uripe suwi. Cara yakin mati sesuk saiki wis sugih. Mulane anggere ana wong kok ngrasa melarat, mesti keliru-kelirune wong, mesti nyangka uripe suwi. Cara kowe yakin mati sesuk, ndek 100.000 sugih ta? Sugih. Wis kere nyangka uripe suwi. Dadi Dadi mulane kuwi lu pede. Mergo wa'mal di akhiratika ka'annaka tamutu. Mulane kula tiap ngaji yang ngrasa pengaji terakhir, tiap salat dawuh Nabi kon koyo salat terakhir. Karena tadi kan urip ora pati berbiaya tinggi. Tapi wong iku tapi wong ya wong. Wong lu terus ngrasa uripe iku suwi, akhire nyiapno warisan, nyiapno macam. Ini cerita ulama, kira ulama ya tenang ya, biasa. Tapi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik pangeran, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaqa'aha. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknane urip itu dianggap suwi. Pak pangeran nak nyontono ya kasar. Nak ana kiai kok uripe nyangka suwi ku fa masaluhu kama salil kalbi. Kaya asu. Intahmil aliyal has au tatruku. Mbok sentak yo melet, mbok bareng. Tapi kira usah muni kiai kaya asu. Neraka. Mergo logikane ngene, kula sering nerangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sah, mergo pangeran iku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai. Walah. Dadi wong yo mikir, sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampeyan. Bahasa ilmiah itu bahasa yang enggak ono kaitane mbek akhlak. Ilmiah kadang butuh tidak akhlak. Butuh jelas ya vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni ya contohnya kama salil khimari yahmilu asfar. Mulane anggere ana wong alim mesti ana kasare, ora usah mbok protes. Aku biasa ngamuk kowe kan cangkemmu. Iku khas-khase wong alim. Terus kan niru cangkemmu maksud. Lajan aku ngomongnya sunnah kok wong alim. Lah kan
Dosa wis ngomongin Mustafa. Ini cerita. Sebab itu kejo kaget, misalnya nyon sewu kayak Yesus ya. Yesus itu kan jari anaknya pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya pangeran, tapi rawani nyeritakno kelone pangeran itu kapan? Makanya Quran yang kritiknya gitu. Saiki nek aku dhe anak jari pangeran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah kanca turu, kanca wedok. Lah iya wani nyeritakno dhe anak kok ora wani nyeritakno piye carane? Kelak. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus rame dianggap penistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa. Kalau Allah punya anak lalu bedanya siapa? Kan sudah divulgar. Sing nulung kelahiran nih, sopo? Bayarnya piro pas kelahiran kan terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentu ya akramul khalqi. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar tadi. Karena ilmu itu butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim coba padakno wong toreko beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontokno wong tomak, mbok contohno apa jajan? Wong tomak itu wong kepinginan. Ya sebelum raglem contohnya kama salil kalbi koyo. Tapi kowe ora usah anut Quran dalam konteks seperti itu. Mergo Quran ngritik ulama iku Allah atasane ulama, lha kok atasane ulama kok. Makanya ya kalau Rasulullah itu kadang misalnya dinegur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat. Lha kowe apane? Mane kadang wong salah kaprah, misalnya Mbah Mun negur putrane, terus santri ora pati seneng mbek putrane sing iki. Jare Mbah Mun ngene cangkemmu, iku Mbah Mun atasane kritik putrane salah kowe. Jadi wong kudu sadar napa? Kudu napa? Sadar. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar kayak tadi, pangeran ngritik. Bagaimana mungkin aku dia anak? Saiki critakno, kancaku wedok iku sapa? Anna yakulu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Manan sahibatun kanca. Kok iso aku barane anak kancaku wedok iku sapa? Pacaranku piye, kumpule piye, terus piye kelahiranku piye. Terus kedua kalau paradok. Paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu dadekno ilmu itu lebih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rungono kan, misalnya rungono. Kan kowe cangkemmu misalnya karek modifikasi dadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem elek, tak kei ben ki dadi wali, teruskan cangkem elek tapi dimodif dadi nopo? Ilmu. Misalnya begini. Pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, ngeritiknya mengenai tok. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah terus kana yakulani to'am. Isa dan ibunya itu durian sego. Coba sekarang terus kena cangkem elek, terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi, wong Yogyakarta Senen mana? Apa? Bakmi ya bener. Bukan zaman suka sering makan bakmi, jangan melarat terasa wes. Terus Yesus jajan bakmi ning Rukin. Makan bakmi entek romong piring. Alhamdulillah Gus mau ditamoni pangeran kula syukuri ta romong. Lah terus piye kan? Nggih wareg Gus, ape bayar boten asal. Paradok ya, kowe iso bayangno pangeran mangan bakmi. Terus misalnya alhamdulillah Gus mau dipinarai pangeran kula saged nyuguhi, saged macam-macam. Kita udare gelap. Kuat coba. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Ora iso nerangno cangkem api-apian. Mulane pengiran nerangno yo kana ya ulah kok iso barani pengiran piye dolan sego. Dia tuh terus coba bayangkan terus ada orang cerita, alhamdulillah Gusti ini pengiran dolan tegen kula aturi dawuh ketok lah Gus. Lah pas dolan kok nempun lemes mundut. Lemes kirang mangan sekali mangan itu terus sehat malih. Kacau enggak? Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak Tuhan. Lalu kejogeman gedeng wong alim cangkem elek. Kula tetep cangkem elek. Tapi kula sunnah, nanti sunnah itu ada motif ilmiah.
Nah, cangkem-cangkem elek sing asli-asli kan tadi. Nah, itu bisa dibangun sebetulnya untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis cangkem elek. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Makanya Nabi nanti ngendikan kulil haqqo walau kana murron, katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan film kadang aku nggawa jenggot. Lah yang ngerti jenggot sunah Rasul, tapi film gayane jenggot atau jebule turah-turu kan. Mestinya ndak etis. Mungkin kalau itu ndak etis, tapi itu satu-satunya cara bully semua Mustafa. Lah itu. Nah, Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani nak didik wong ben gak medhit. Wah, sik ku medhit pecirit. Lah kok saged tae digoreng meneh. Dadi bayang medhit itu elek retek. Tae wae digoreng. Tae itu kan sesuatu yang harus dibuang. Nah, itu dijupuk digoreng meneh. Wes medhit-medhite wong. Karena dengan demikian itu mentakbih, mentasnek, mentajin dalam bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medhit. Ben wong nak medhit ya dibasakno elek. Wong medhit iku wong sing taeke wae digoreng meneh. Wis paham. Akhire wong aku medhit tuh wisin mergo koyo goreng. Iku dadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar, memang kalau terpaksa ya itu. Lah mestine kowe kan wis ahli, kasar-kasar gini wis ahli karena wis bawaan. Cuma kan gak ilmiah, masih untuk hadun nafsi, kepentingan pribadi ini yang menjadi buruk kan. Cangkem elek kok demi apa? Pribadi. Itu tidak boleh. Tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih gue debatnya Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen massal, malamnya berhalanya diduduki kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya, siapa yang berbuat ini? Ya paling-paling Ibrahim, selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim, dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran itu harus ngendikan sing kasar. Hei, sapa sing lakoni iki? Yo takokno sing go pedang. Mau aku ramal go pedang kok takok. Ya sing go pedang ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong ora iso apa kok kon. Jadi tersangka sing terus ngerti ra iso apa kok sembah. Bocah kok goblok ngono. Goblok-goblok kan. Pertama nek biyen digoblok. Wong kok goblok kowe. Mung karuan ra iso omong kok kon. Nako. Lah kowe luwih goblok karuan ra iso apa kok sembah ya goblok-goblok kan. Dari sapa Nabi gak kasar yo kasar dalam konteks iqamatul haq orang itu harus. Lah aku muga buat tirak walat Mustafa tak bisoi. Tapi biasanya fikirkan walat itu dia aku rasi. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu fi iqamatil haq. Karena nggak ada pilihan manusia itu kalau sudah goblok, itu kan koyok karang. Nah, gak digodam sampai palu yang kuat itu tidak bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau, anna yakunu lahu waladu, walam takul lahu sohiba. Kena wani pangeranmu nih anak cerita no carane kumpul konco wedok iki. Terus paradok kabeh, waduh bayangno pangeran. Kacau kabeh. Bayangno alhamdulillah aja hormat pangeran. Tapi dolan dengan kula ku semua lemes. Barang kula sukani dahar gumrega malih kok paradok gambaran pangeran kok lemes. Bariku gumrega meneh mergo bar mangan bakmi. Bariku seneng mergo disangoni kan kacau kabeh. Wes kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak pangeran itu udah itu. Mulane pangeran oleh ngendikan unzur kaiban bayyinu lahumul ayat. Mulane kana yaqulanit ta'amus. Unzur kaiban bayyinu lahumul ayat delok oleh kun nerangno cek gamblange sumangtur anna yufakun. Terus angen-angen kok iso ana wong sing cek keblinger. Pangeran jenenge terang. Aku le nerangno wis detail tarani mangan Yesus. Kok ijek ana wong sing keblinger ya iku nganggep iku pangeran. Mulane unzur kaiban bayyinu lahumul ayat. Sumangtur anna ada kalau suwur dia konco-konco sing hafal Quran kadang-kadang maca terjemah, kadang-kadang ngaji. Boten ngentang ngaji kula, ngaji sinten mawon. Penting aja ngaji Mustofa. Tapi angsal ngaji sama mesti. Sama urutane. Tapi nangisan dia ngaji.
Bener seperti pengiran, mikir nasib ora jelas. Eleng-eleng ya. Mohon kula terangno malih. Jadi tahjin ya dalam tradisi balaghah kesusastraan Arab. Iku ana tahjin, tasna, terus taubeh. Orang itu dikritik sedemikian buruk nak menawa dadi apik. Ya jenenge napa? Tahjin. Jadi sekunane kuno misalnya gedeng wong kok akhlake elek, dasar kethek. Sekunane kuno nang Islam ya kuno kira datan kosino dasar kethek. Wong ora duwe tata krama. Ya wong dhisik nak darani tata krama ya kaya kalau ono wong ra mulya kok dadi wong mulya mantune kiai gedhe ta mantune raja, tapi kelakuane gak bijak. Oh, kucing diraupi. Itu enggak janjian, orang seluruh dunia lala ya seperti itu. Kalau mangkel itu tajin itu mengkritik dengan tamsil sing ekstrim. Itu kan ya memang mau tidak mau harus seperti itu. Sayyidina Ali nak semua mangkel mbek wong, misalnya ono wong nek mlakune gludak gedek semua wong jadi Sayyidina gue WC ngalor ngidul melete. Karena WC itu kan ada tai, lawat tengah ada apa? Tai, mana nak semua mantel si Dina nak ngadani uang cek som. Kue ku gue kanif WC nganggo kaf lah. Gue WC kok melete. Jadi mau nggak mau untuk menghilangkan kesombongan, gue sadar nak ngalor ngidul gue apa? WC. Ya itu memang, ya nggak ada pilihan, memang harus seperti itu. Tapi kalau suwon sampean terus cangkem elek. Kalau jaran Gus baca cangkemmu itu sembrono. Nah ilmune padha lagi oleh anut cangkem elek. Nah terpaksa ilmune ra padha, kudu di akhlak. Terus kuwi di keapian opo? Akhlak ra duwe ilmu. Gitu. Mau niru cangkem elek tapi ora. Terus pas ke cangkem elek cuma alasan niru aku sedurunge wis elek. Dadi gak iso ben nuduh. Wis asli ya. Asli yo dari so. Asli ora palsu blas. Ya mulai kalau suwon ini para mantu dan para anak-anak ora oleh gue yang mertuamu loro terus buat tukok no balsam ibu buat teron puskesmas gue harap-harap nak no wasiat Tegal iki wae mulai haram gue riba gitu loh no riba jadi memberi sedekah maupun hadiah berharap mendapat lebih banyak itu jenenge riba itu jenenge mantu rentenir haram cara hukum ya tapi nak cara pangeran suwe-suwe halal ya ora rong pangeran apian tapi nak cara hukum itu ada kok kelakuan mantu ada anaknya merantau di Jakarta sing anak asli loro telu merantau di Jakarta ning omah mantune tok ibu-ibu nak diservis kan sawon tuku balsem koyo ngono sentuk Tegal ibu diterone puskesmas sekitar perhatian iso nggih mantu ngalang-alangi anakku malah dulu ya Pak sedungakno kok semoga kita akhlake api terus sesuai wasiat wis Tegal wekmu omah bangku ya wekmu haram karena kamu menservis ini untuk mendapat lebih banyak itu jelas takbirnya itu jelas yo jadi contohnya apa bi ayu tiasean hibatan au hadiyatan liyat luba aksara min. Jadi memberi sedekah atau hadiah untuk mendapat lebih banyak. Kalau ngaji aku ini, ngaji ngene-ngene tok aja lo swarga riba. Tapi riba saya halal, tapi gue riba. Paham ya? Jadi mulane hati-hati ya, mulane ngendikan ulama-ulama muamalah iku aneh. Mulane dawuh bapak kula bali ngendikan usaha kena ben selamat ning dunia ku lomo. Repot wong ora lomo iku repot. Kayak saya ini kan kiai, sering ada orang salam template, hormat. Makanya gue nggak sering salam template teng tiyang karena ya saya takut. Lo biasa tuku kitab nganti kuwatah lah kayak tiang-tiang di soter mulai di kitab pesolatan sampai akidatul awam sampai kitab ageng. Ya delok-delok sing tak kei, tapi jelas kuwatah sangat kula ngamal. Ini bukan urusan ria, ini tradisinya ulama karena kalau kamu hanya mendapat itu resiko, kamu juga harus memberi. Dan tidak apa-apa kita memperlihatkan sedekah karena memang ngendikannya pangeran intubus sedekah fani imma. Kalau sedekah kamu perlihatkan itu bagus. Karena nanti kalau ulama itu nggak melihatkan lomo, mau demi menutupi sedekah, wedi riya terus dia ini ikhfa, nyimpen sedekah. Akhirnya sak kampung medhit kabeh. Alasannya kiai ini yo medhit. Lah mergo sedekah mau ketok jare wedi riya. Lah akhirnya kampungnya darane dia kiai medhit.
Sak kampung medit kabeh anut kiyaine, malah rokok kabeh. Makanya kadang kita harus paksakan ibda intu butuh sodakot fani'imahi. Sodakot kadang-kadang harus kamu perlihatkan dan itu bagus sekali kata Allah. Fani'imahi itu terjemahan itu bagus sekali. Meskipun ya tentu ada pilihan wa intuhuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Tapi tentu ya ada saat kita harus ya ikhlas juga sama. Tunjukkan nak kowe ngaji kok ikhlas. Disalami template ngajine yang ngono, ora yang ngono ya sama. Dihormati yang ngono ndak ya sama. Saya ngaji begini itu konsisten. Sekue roh aku yang ngaji ini kira roh aku ya sama. Tunjukkan kalau kita ikhlas. Meskipun ikhlas itu rahasia, tapi tunjukkan, dilatih. Karena semua amal baik itu sebaiknya diperlihatkan supaya bisa ditiru. Mengenai kritiknya Imam Ghazali, sama lihat nanti di Ihya. Imam Ghazali itu cerita banyak ulama zuhud yang mendewa-dewakan amal isror, amal rahasia karena terbebas dari riya, terbebas dari penyakit riya. Oleh kritik Imam Ghazali ini. Lah gunanya apa? Allah ngutus nabi. Semua nabi diutus ini untuk memperlihatkan ngamal apik dan supaya ditiru. Umpama amal sing ditutupi luwih apik tinimbang amal sing dipertontonkan, tentu nabi kon nutupi amale apik kabeh. Ra sidono nabi ora ana contone. Paham? Ya tutup toh. Tak baleni meneh. Umpama ikhfa, menyamarkan amal segala-galanya, terus Nabi diutus kono apa ya Allah. Kan nyontoni kan? Nyontoni ben didelok umate ditiru. Nabi salat zuhur dhuwur. Terus piye ora salat zuhur? Peniru Nabi lah, terus goleki didelok dhuwur mergo diriyak. Terus salat zuhur nganggo anut sapa? Makanya banyak amal apik harus kita tontonkan. Makanya Nabi nak ngendikan ya sallu kama ra'aitumuni sholli. Cung kena salat delok aku. Ya sudah delok. Gak apa-apa misalnya kayak aku ngomongin, ben kenapa ngalim, niru aku, wes mau tafsir Jalalain kayak aku pas mocon. Nah, wae rofa, wae nasab, ojo sampai wae nasab buat jerno misalnya seperti itu. Ya harus ngomong. Makanya Imam Ghazali mengkritik, fa'ayu rutbatin ajalu min rutbatil anbiya. Wahum yu'linuna bil khairat, wahum yu'linuna bil hasanat. Nggak ada derajat yang lebih tinggi ketimbang derajatnya para nabi dan mereka saat melakukan kebaikan ya dipertontonkan, diperlihatkan. Karena tadi kebaikan harus berkesinambungan dan itu harus ada yang nyontoni. Ulaikal ladzina hadahumullah fa bihudahum. Nah, soal nanti di hati atau amal tertentu oke kita ikhfa, misalnya tahajud. Menurut saya kalau mungkin ya jangan jamaah karena tahajud min awalil amri termasuk sholat yang nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu pun masih ada ulama mengatakan kalau ada orang awam yang ingin latihan tahajud nggak apa-apa jamaah karena nyontoni. Pokoknya semua sholat yang nggak disunatkan jamaah itu bisa sunat kalau gue nyonton. Itu masyhur itu di kalangan ahli fikih. Jadi ya memang harus seperti itu. Makanya semua ulama itu punya tradisi nak ngamal apik itu dipertontonkan. Karena tadi, coba sekarang misalnya kamu tahu caranya sholat karena Nabi sholatnya ndelik apa dipertontonkan. Orang tahu kalau zakat fitrah itu 1 so atau 2,5 kilo. Karena Nabi kalau tiga zakat dipertontonkan. Ini loh contoh sedekah kudelok, nak fitrah mau sakmini. Ayo contoh apa nih? Haji malah. Nabi ngendikan khudu anni manasikakum kan dari Nabi nak kalau haji sebuti. Kowe melok haji. Pas Nabi haji itu yang ikut tuh 114.000. Catat itu yang ikut Nabi haji waktu itu 114.000. Karena semua diumumkan Nabi, ayo ikut saya haji. Kemudian melihat apa saja yang saya lakukan ketika haji. Khudu anni manasikakum. Kemudian Anda meniru cara saya haji. Itu dipertontonkan apa delik? Dipertontonkan. Kemudian sekarang orang mendewa-dewakan amal ikhfa, alasannya ben gak riak, ben gak ujub. Kenaan wong medhit. Ora tau sedekah, ora tau nyumbang masjid. Ya sedekah lagi ora ana wong roh. Ora tau mulang ta apa? Ya mulang ora ana wong roh. Mulang jin. Mulang ora ana wong roh. So, aku sering sedekah ora ana wong roh ya, kok demenane ora ana wong roh sembrono. Paham ya? Jadi orang itu gak usah berlebihan, makanya oke, ngamal baik ya gak apa-apa sekali-kali diperlihatkan, niatno mensiarkan kebaikan. Tapi ya ada jatah-jatah yang amal
sirron. Makanya Sayyidina Ali kalau punya uang itu dibagi 4 masyhur. Mergo jare Sayyidina Ali gini, satu-satunya orang yang ngamal 4 di satu hari itu saya, kata Sayyidina Ali. Mergo ayat apa? Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirron wa alaniyah. Sehingga Sayyidina Ali, saya punya uang 4 dinar, yang satu saya sedekahkan siang, yang satu saya sedekahkan malam, yang satu saya sedekahkan secara sirron, yang satu saya sedekahkan secara jahron. Quran nyifati yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar, berarti malam, siang, terus sirron wa alaniyatan, berarti 4. Sampai seperti itu. Jadi ulama dulu itu sampai hati-hati. Saya tidak sombong ya, saya itu sering belikan kitab santri-santri yang punya bakat alim. Umpama aku ngerti kue bakat alim, terus kondo aku tak itu kok no. Tapi bodek no misalnya terus. Tapi nak kesolatan gak apa-apa, tak itu kono saiki kan gak perlu butuh alim. Tapi nak kitab sing aneh-aneh. Saya itu beli kitab Abu Abdul Farad karangannya Said Muhammad sampai lupa jumlahnya, saking seringnya beli. Ya perbeli itu langsung 10 sampai lupa jumlahnya, saking banyaknya santri yang saya kasih. Biasanya alumni pondok mana yang sowan saya ingin minta ijazah, minta ngaji, tak kasih. Bukan urusan sombong, karena tadi sedekah itu harus intubdus sedaqat fanimai. Kalau sedekah kamu tampakkan itu juga bagus. Terus kadang ya saya ngambil waktu siang, kadang malam, karena Quran ngedikan bilaili mana. Tapi kadang sirron, ya ada tertentu 1-2 orang yang tertutup tak kasih. Kadang alaniah, pas saya ngaji ada anak 60 tak kasih. Ya itu tadi sirron wa alaniah. Jadi nggak boleh sedekah kok semuanya apa? Lah carane sedekah piye wae kula baleni malih kok. Lawane medhit, ambek nganggo bahasa-bahasa sing elek. Aku nak medhit berarti kaya wong goreng tae. Sesuk isin dhewe no. Wong kok goreng tae meneh. Walek ta ora? Walek banget. Wong kok goreng tae. Kanjeng Nabi nak bahasa wong tomak nggih, wong kok kaya asu, senengane ngeleti utahe. Wis wae ngeri-ngeri. Wae dadi apa? Lah wong Arab malah parah meneh. Wong Arab iku wis parah tenan nang tamsil. Ana wong ditakoki. Wong iku titenane raine piye kok? Terus aku nak ketemu dekne niteni raine piye? Jare wong Arab. Kabak roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Wong tletong garing saya lek dicocoki. Jadi wong Arab nak darani rai kok trutul-trutul. Iku nak darani kabak roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Iku elek banget, elek biasa. Makanya kalau suwun ya terus ilmu itu beda be adab ya. Jadi kalau ilmu itu kudu ana kasare, ana kulil haqqo walau kana apa murra. Mulane pangeran ketika menafikan dirinya tidak punya anak, ngendikane seperti anna yakulu lahu waladun. Kok kebayang aku dia anak. Toh walam takul lahu sahibah. Sahibah kanca apa wae? Ya jadi wis wae kudu ngoten. Mun kula terusno. Ana wong ngekeki wong liya kok niat untuk tambahan luwe akeh. Iku falayar mongko ora bakal tambah utawa ora bakal berkah apa ma. Yasku tegese ora berkah apa ma indawa. Mungguwe apa la thawaba tegese ora ana ganjaran mujud fihi ing dalem ikilah etok utawa fi ing dalem sek lil mutin kedhe wong sing ngekeki. Nggih wae jumlah haram kan. Tapi ajane hukumnya haram, tapi nak sampean njuk kurtingan ora haram, bahasa halusnya orang haram itu berkah, orang berkah loh. Bisa jadi ya haram itu piye? Apa kan? Ya haram berapa berkah. Ada gak sing mantu kelakuan yang ngono? Ada. Ayo kelakuan kok ora oleh. Biasa wae nek ana bahasa wis tukokno ae. Cuma ning atimu ya empung. Wa mau te opo wae atetum kang ngekekno sira kabeh ning wong liya min zakatin sangi zakat sedekatin tegese sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh biya kelan zakat. Manane zakat boten zakat sing fardhu boten. Dadi teng mriki zakat tidak zakat yang fardhu. Mulane ditafsiri min zakatin napa? Sedekatin. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ngarepno biya kelan zakat kowe ngarepno wajah wahi ing ridane Allah. Faulaika mongko te mengkono-mengkono kabeh rumya ulaika iku almutifu naik wong sing nikelno ganjarane.
Sawabahum tegese nikelno ing ganjarane bima kelan perkara aro tukang ngersano sapa ngakeh ku ing mafi. Fihi ku tetep ing dalam dawuh iltifatun ta mengu. Manane mengu berganti minal khitobi saking domir khitab. Allahu ta'ala iku alladzi Allahu ta'ala iku alladzi khalaqa kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh summa rusakakum. Mongko nuli maringi rezeki sapa apa kum ing sira kabeh. Ya Allah nyindir kowe. Lah kowe sedekah kok arep-arep dikai luwe akeh. Allah sing gawe kowe, ya sing maringi rezeki kowe. Nek sedekah ya sedekah wae ora usah arep-arep entuk luwih napa. Akeh. Tapi nek arep-arep ini Allah angsal lho Kang. Jadi misalnya kula ngekeki rugen 10.000. Arep-arep digenti Allah 100.000 angsal. Perkarane kan nek Allah nyendat sing paling layak diarep-arep. Tapi nak kowe ngekeki pejabat 100 juta, tujuannya kok bentuk proyek 1 miliar, itu sing haram. Sing ngekeki yo haram, sing dikeki yo haram. Mergo jelas yo. Nah bahasa Indonesiane si suap yo. Bahasa Arab niku riba, napa? Riba. Jadi riba mboten rentenir tok kan. Kalau rentenir kan wong utang 1 juta kon bayar 1.500.000. Iku rentenir. Rentenir ngoten niku nggih rentenir. Wong nyalami template pejabat atau sing di otoritas 100 juta arep-arep untuk proyek sampeyan iku yo rentenir. Mulane di saya lah Indonesia ngono diharamno nggih saya. Jane aja diharamno tok, aja dilakoni. Sementing ora haram ora dilakoni. Penting dihukum haram ora dilakoni ini. Jadi maknane haram itu dialang-alangi terjadi. Kalau baleni malih. Haruma itu bahasa Arab, maknanya dialang-alangi terjadi. Mulane nek ana faraid, ana anak lanang, iku mahjubna dulure mayit. Karena disebut mahjub khirman. Jadi nek ana dulure mayit, ana anake mayit lanang, berarti dulur-dulure mayit itu misalnya mahjub khirman. Dialang-alangi saka hak napa wae. Jadi Allah nak ngaramno zina, maknane ben zina ora terjadi. Nak ngaramno rentenir, maknane ben rentenir iku ora terjadi. Kok wong saiki haram yo ben terjadi yo. Ben wong diharamno iku pernah dilakoni sembrono. Saya ilmu ini sentek wong wis kacau kabeh, kacau. Tapi piye zaman akhir ben sembenas. Ya sampeyan ana urusan dhewe ben. Imam Malik ku kula warai dadi wong alim kula warai. Imam Malik ku lucu. Imam Malik ku ditakoki. Wong sing nentang pemerintahan itu hukumnya piye? Misalnya zaman itu ana khalifah iku sapa? Wong sing nentang pemerintahan itu, tapi orang nentang sing chaos lagi utawa apa terjadi? Mengkudeta mboten ya pokoke nentang lah, nentang tapi orang mengkudeta atau mengimpeachment itu mboten mengimpeach mboten. Pokoke nentang. Ditakoki Imam Malik. Hukumnya nentang pemerintahan itu sepundi? Lah karek kelakuane sing mbok tentang koyo sapa? Nak kaya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kaya Umar bin Abdul Aziz, sing nentang sing salah. Lah nek padha fasik, sing nentang ya fasik, rapati salat, sing ditentang ya rapati salat, sing nentang ya sing ditentang ya pemerintahan sing korup, sing nentang ya bisnis demo. Cari Imam Malik lucu. Ben diurusi pangeran. Yang takimu wa adzalim bin zalim. Engko zalim ben zalim mak didu pangeran. Ben kok padha zalim. Jadi Imam Malik lucu tadi. Ben kok padha kok zalim. Semayan taki muwah jaminan, kok entah ya disiksa Allah kabeh. Artinya itu, misalnya nyuwun sewu ya, andai kan preman itu kok nggak diurusi negara, nggak ditangkap tentara atau polisi. Antar mereka sendiri juga sering bentrok. Pasti antar orang dolim sendiri kan ya saling bentrok, saling ingin menghabisi. Saya cari Imam Malik, tapi itu ya mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i ya anda negara harus ngambil sikap ketika ada yang nentang. Jika negara disahkan secara konstitusi, maka yang nentang disebut bughot. Bughot itu harus dilawan. Tapi tidak harus dibunuh, dilawan. Jadi aturannya ada. Jika pemerintahan sah, maka haram dikudeta. Tapi itu jelimet lah, sudah masalah-masalah yang jelimet. Tapi nak cari Imam Malik, dalam sing ditentang sopo, sing ditentang soleh, sing tentang sing salah. Lana podo dolim, bukan. Anjen pangeran diadat, wong dolim gak ketemu wong dolim. Bariku disiksa apa? Barang. Jadi Imam Malik madzhabnya kayak sing gawe sinetron. Sinetron Indonesia gambarnya ngono. Ana wong jahat be ibuke, jahat ambek bojone. Terus sertifikat digadekno
ibuke diterlantarno. Lah dene mergawe ning kota digarong ngono lho. Dadi wong dolim ibuke, engko ning kota digolimi penjahat jadi dolim. Akhirnya ya di dolimi. Jadi sinetron Indonesia gambarannya Pak Madzhab Imam Malik. Ya kayak kiai loh, kiai rapati ikhlas. Ndala ya bubar umatnya. Jadi dia dolim bodoni umat. Sesuai di umat sing dolim tinggal ngono barno. Jadi wis ngono pangeran yang diatat ngono. Jadi pangeran itu sama tak ceritani. Bani Israel zaman Nabi Dawud itu wis dolim. Dolime pol, sing didolimi para nabi. Pangeran nak ngutus para nabi dolim kan ra oleh. Nabi pilihane pangeran jadi kongkon. Tapi pangeran kepengen males Bani Israel sing dolim. Akhirnya apa? Ngongkon Bukta Nasor. Bukat Nazir dolim-dolime wong dipacaki pangeran dolimi Bani Israel dadi dolim makan. Ora pantes to, misale kowe dijotosi preman, kowe kiai soleh. Terus pangeran maringi kowe dewatak jotosi ngidak-ngidaki preman kan lucu, kiai kok ngidak-ngidak wong kan terlalu lucu. Cobaan pisan kan ora lucu. Mesti pangeran iku delala wong dolim iku diwamuk dolim lihat. Ya, padha dolim ben ngono dari Imam Malik. Kalau Bani Israel ketika dolim akhirnya dirusak sampai situ. Bukta Nasr yo dolim, jadi dolim mangan. Kalau gambaran sinetron dulu, sinetron gambaran ngono. Orang wedok wengkek meloroti sing lanang, bareng sing lanang kiri dibuat. Terus dia katut lanangan, lalah kebodohan lembek lanangan anyar. Jadi berbodoni lanangan, dia dibodoni lanangan. Terus podo faseke podo dirusak itu. Nah jadi Imam Malik ben ngono kok dolim disiksa wong dolim, semayan takimu wong min huma jami'an. Kok dua-duanya disiksa pangeran tadi. Gitu. Nah, kalau ya rada cocok dengan madzhab Imam Malik. Jadi rada cocok artinya ben dulu. Mafia ben ketemu. Mafia engko ora padha ngulingi. Sesuai ora padha napa? Ngulingi cara madzhab sinten? Imam Malik. Tapi cara madzhab Syafi'i ya ndak. Madzhab Syafi'i itu negara yang disahkan ahlul halli wal aqdi itu harus sah dan yang menentang boleh diperangi. Ini disebut napa? Disebut napa? Buhor. Ya tentu merangi itu nggak harus pakai represif, buatan ya ada tahapannya. Tapi memang kecenderungan madzhab Syafi'i itu pokoknya mendukung pemerintahan yang apa? Mulai zaman Mbah Makhrus, zaman Mbah Ali Maksum sampai saat ini zaman Mbah Mun, agar diundang presiden ya tetap do kerso. Meskipun presiden yang nggak beliau pilih, biasa ikut waliul amri. Makanya mulai dulu rata-rata kiai ada biasa sama presiden gubernur. Padahal dulu nggak mesti yang dipilih. Tapi karena sekarang sudah kadung jadi apa? Waliul amri. Itu sudah tradisinya madzhab apa? Syafi'i. Jadi kalau tradisi madzhab Syafi'i itu kalau kadung jadi waliul amri kamu harus loyal. Ya karena itu disahkan oleh ahlul halli apa? Ya, soal kalau nggak cocok ya ngeritik saja tapi tidak usah apa? Kudeta atau mengimpeachment itu ya yes, biasa saja. Geremeng. Ada cocok ya pokoknya kan orang Jawa pokoknya apa? Ya geremeng itu kegiatan. Daripada jadi udun diempet terus geremeng mana. Allahu ta'ala iku khalaqakum Allahu ta'ala iku alladzi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum mongko nuli maringi mati sapa Allah kum ing sira kabeh. Summa iku mongko nuli maringi urip sapa Allah kum ing sira kabeh. Hal min syurakaikum ana ta iku setengah saking mitra-mitra sira kabeh itu sekutonan-sekutonan sira kabeh. Iman saking wong asyraktum kang nyiriki sira kabeh billahi ing Allah. Apakah di antara kalian manute ana wong ya fa'alu kang iso nglakoni sapa man mindalikum saking mengkono-mengkono kabeh min sein saking kegiatan apa wae. Panane ngene lho, Allah sing gawe kuwe, sing maringi kowe urip, maringi kowe mati. Jajal saiki wong sing mbok sebut pangeran. Misale kayak darani Yesus iku pangeran, jajal zaman Yesus rongono sing uripno sapa? Saiki Yesus mati sing matekno sapa? Kok iso barani pangeran ndekne dhewe ya mati. Artinya cara keyakinan mereka kan Yesus itu mati. Yang pangeran kok diyakini mati, kok aneh kabeh. Nah, jadi pangeran mulane lah jadi tafsir Jalalain lah. Ono sing mbok anggap pangeran iso nglakoni iku terus lah manane ora bakal lo. Ora bakal. Moya agama iku nek ora bener iku paradoke kakek ya. Wis pokoke paradok wis kakek. Kacau kan. Darani pangeran tapi darani doyan mangan. Darani pangeran tapi mati dibunuh kan kuwajo kabeh.
Nah, sesuatu kan pangeran nggak bisa melindungi diri kan kuwaco kabeh paradok kabeh kuwaco. Beda agama Islam kan pena. Allah itu sapa? Pokoke zat paling pertama. Jangan-jangan sedurunge Allah ono zat liyane. Yo berarti dadi Allah sing sedurunge iku. Lah nek sedurunge kono ya pokoke sing paling awal. Lan tari Allah sapa? Ya pokoke azali sing paling awal. Wis. Nek ana sing awal meh iku wae sing paling awal. Pokoke kudu ono, ya sing paling awal. Lah nganti kapan? Ya nganti akhir. Lah akhir piye? Ora ana akhire. Dadi paling ya pokoke ngono, dadi penak. Terus ana kembarane ta, ora ana kembarane. Nek ana kembarane bulet. Kita warai tauhid cara wong pinter cara wong awam. Cara wong pinter ya, cara wong awam kan sudah iso. Ya, cara wong awam sudah iso kan sudah pinter. Sampai tadi kita bedheki. Ana pangeran loro kan kembar. Padha-padha ben dadi pangeran. Ngono. Sitok kepengin gawe bumi, sitok kepengin gawe ra bumi. Terus pangeran A muni bumi ana. Jadi pangeran B jangan ada. Terus ternyata bumi ana. Berarti dadi pangeran sing ndi cara. Sing A. Tak cara mantek gak ngono. Wis sing dadi pangeran sing A. Terus sing B gak anak buah jadi. Lah saiki wis anak buah itu sak muni-muni wae. Saiki kowe mesti bedhe Mas. Mesti ra iso biasane dene. Matematika ra iso dene. A kepengen iso gawe bumi, tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu. Sing dadi pangeran sing ndi? Kan plus minus sih. Kuwajib. Nah cara mantek sing kelas A, sing kelas ulama, carane mikir gak ngono. A B B jaya takoki mus kuwi. A B B ku perbandingno mergo padha-padha pangeran napa padha-padha manusa. Ketika latihan. Gak jawab, Dok. A B B padha-padha perbandingno atas nama padha-padha pangeran apa padha-padha manusa. Lho ora kok manusa bakas pangeran manusa bocah ora Jawa ora Arab. Mas, kamu saya iset umum pangeran. Ini kan konteksnya bakas pangeran. A kamu bandingkan B itu dalam konteks sama-sama pangeran. Terus A B itu podo kan, podo-podo pangeran. Oke, sepakat. Terus anggap podo-podo mampu tah awalnya kayak yakin yang paling mampu A B gak mampu. Podo-podo mampu. Wes kan kamu kan darani podo-podo hebat, podo-podo mampu. Terus dites kan saya dites. Dites kan gawe bumi. Ternyata A iso, B ra iso. Nak cara mantek pancen utekmu wis salah. Kowe muni podo-podo mampu, ternyata sing mampu atok kowe darani B mampu wis goblok. Paham ya? Jadi dari awal ora ono B mampu kok kowe salah duga. Paham? Wong salah duga kok terus-terusno. Mestine dadi ora ono bahasa rasido pangeran kowe sing salah duga, pancen min awalil amri. Pangeran yo mau atom, beu. Kayak ngene lho kowe nyangka Mustofa mbek Rugen itu padha-padha alim. Bareng maca Jalalain, sing macet sapa pantes iki. Sopo sing macet antara niku. Mustofa ya. Apa padha macet e. Jadi kalau dalam ilmu mantek yang disalahkan tuh orangnya, orang yang punya zon. Makanya wa inhum illa yazunnun, kesalahan manusia itu mencari Tuhan kok lewat apa? Zon, lewat zon itu penyangkaannya sendiri. Wong A B B kok dianggap podo-podo pangeran. Bareng dianggap podo-podo pangeran, sing A ternyata mampu gawe bumi, sing B ora. Sekarang pertanyaannya, tidak mampunya B itu karena kamu songkong nggak mampu, apa awal-awalnya nggak mampu? Awal-awalnya nggak mampu. B sejajar dengan A, mergo tekem sing salah. Wong karo ora sejajar kok sejajarno. Roh ngenteni gak mampu. Tapi kan hakikatnya gak mampunya kan min awalil amri, mulai dulu juga gak. Nah sekarang misalnya pertanyaan kan bisa saja Gus B bisa gawe bumi tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu tapi ra iso gawe bumi. Terus pertanyaannya adalah kowe kadung darani syaratnya pangeran ngopo mampu ala kulli shay'in mampu melakukan apa? Berarti kowe goblok entuk luas malah. Wong A ya terbukti ra mampu, B ra kok kompetisekno dadi mesti pangeran yo ora A yo ora B. Dadi goblok meneh kowe. Ora paham. Lu paham terang to ora bisa diterang.
Makanya kritiknya Allah nak ambek wong kafir iyat tabiuna illa dzon wa inna dzonna la yughni minal haqqi syai'a. Jadi mikir kebenaran ojo nganggo dzon. Anggo wong ambek kowe padha ra mapune kok mbok kompetisekno mbok kandidatno dadi berarti pengiran di luar iku, dono melareni, napa? Paham ya? Gampang di nganggo ilmu bodho be ilmu alim. Gampang ilmu alim kan asline luwe awet maksudnya. Tapi angel ya dilatih maksudnya dilatih. Suwe-suwe pinter di. Nek pinter ya bebo pinter kok suwe-suwe iso. Nah, mulane pertanyaane pangeran hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum. Saiki buktekno iso tenan nglakoni ta ora. Lah nek iso ya ora usah pangeran. Tapi oleh ora pangeran yo mulai dhisik ora kok mulai raisane. Cuma kowe tau nyangka iso. Lah sing salah penyangkaan kan. Mulane pangeran ya akhirnya ya pangeran sapa ya. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Ya pangeran itu mesti sito, ora ana kembarane. Kok ora ana kembarane ya repot. Repote mau. Ternyata misalnya Allah bandingno Yesus. Terus Allah iso gawe langit bumi Yesus ra iso. Terus barane banding piye? Wong karuan ra banding kok mbok banding-banding. Malah wong aneh. Mung ketoke padha kok ketok wong karuan ra beneman kok. Mane ngaji tauhid ya ben kulino nopo pakai logika sing solid ya. Lah ora bakal liyane Allah banding ya Allah. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala namo lur Allah amma sang apa wae yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa wong akeh biye iman. Utawa yusyrikuna wa bihi asli. Sebab itu Allah selawase maha suci dari yang mereka tuduhkan. Wong kafir nuduh pangeran itu ana Yesus. Wong Yahudi nuduh ana ngene. Allah itu terbebas dari apa yang mereka katakan. Mergo omongane mereka mukdzon sing gak berdasar fakta napa ilmiah. Zuhara pertelo wal fasadu kerusakan fil bari ing dalam daratan, il kifari tegese daratan. Ya iki kono anane belantara, bikuhtil matori misale kelawan apa? Paceklike napa? Udan wakil latinabati lan misale kelawan sidike tanduran. Wal bakhri lan rusak apa segara misale. Il bilad tegese pira-pira negara ala tikal alal anhar kang ing atase pira-pira mata air sing anhar ing atase pira-pira dekat sungai. Ini cari Imam Suyuti misalnya bikil latimaiha kelawan dadi sidike sungaine banyune anhar. Jadi Imam Suyuti nak maknani bakhre ora kok segara. Telah nyata kerusakan baik perkampungan yang asli perkampungan darat kayak gunung kayak maupun perkampungan sing ning kawasan kepulauan. Jadi bakhre bukan lautnya tapi napa? Perkampungan sing ning kepulauan. Ail bilad allati alal anhar, jadi bukan bakhernya tapi apa? Gila, ini cari Imam Suyuti. Sama ras pendapat yang usul lah kan, tapi kita yang ngani ngoyo. Saat sampai kok tentang Imam Suyuti, walat. Bima kelan perkara, kabeh bumi cek lautan, iku rusak bima sebab perkara. Kasabat kamu nglakoni apa dinasi, apa tangan-tangane manusia. Oleh merusak misalnya minal ma'asi saking nglakoni pira-pira maksiat. Liudhikahum liudhika supaya ngicipna sapa Allahum ing kufar bil ya iklan ya. Nah kira kita napa dhaharul fasadu fil barri wal bahri maka sabat aidin nasi liudhikahum liudhikahum berarti bil ya. Wan nunilan non berarti napa linudhikahum berarti ngangge dhamir muazzim nafsah. Linudhika supaya ngicipna sapa ingsun Allah hum ing wong akeh bilya iklan ya liudhika wan nuni lan nun apa linudhika ingsun ngicipna ba'dal ladhi sebagiane perkara amil kang lakoni sapa wong akeh ai ukubatahu tegese ingsun ngicipna ing penyiksaan ning ba'dal ladhi ukubatahu ya la'allahu menawa sapa wong akeh iku yarjiuna gelem bali sapa akeh. Terus kene kula suwun sinten mawon sing dakwah Allah niku anut adate pangeran. Dadi pangeran ana wong salah kaya apa iku pangeran tetep dawuh la'allahu yarjiuna nak menawa gelem bali. Mulane sampean ra usah ngafir-ngafirno tiyang, menfonis tiyang wong ngono ora bakal apik. Ora oleh wong pangeran sing pangeran wae
kabeh sing kaya apa salahe jadi disebut la